sliramu wis tak aturi dolek jodoh dik sing tresno welas sejati pokasane saiki digawe lara ora wurung saiki ne dadi rondo tuku kayu kayune jati menek klopo lugure limo rapi ayu manasno ati tak cacak rapi rondo uripku tambah nelongso dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati tadi tang tak krong tadi tang tak krong cinta tung krong tung krong cinta tung ya peret diongkek-ongkek ya oleh ae. Ayo kon iso maca ah. Endi kongon gawa kacamata ya gak digawa. Ci. Tulisane kok mureh-mureh ngene, Ci. Mureh-mureh oh gede-gede kono gak iso maca. Wacan Dari Pak Suprapto. lho wong aku kok diwuru. Lho. Mang jare tulisannya elek-elek. Atau Pak Suprat sambi kerep pekukuan warung soto sambi kerep. Oh, sing aku mampir ya, Dik. Mampir ah. Mampir mrono. Mosone Iya nang warunge. lha apa? Delok. Lho. Tak kira andok kon niku. Iki sapa iki? Abagus. Beli bagus iki. Lha iki sapa iki? Iki aku gawon Ci, kok kadut lho. Iki nggone Abagus. Kon mangke dulen apa sih? Kon niku dublek ah. Mesti rondo ngono lho. Kon jedulan si Darondo. Iya iya rek. Oh, kok si goblokmu. Kok si kocelokmu. Lho kok iso kocok? Kon si Darondo padha nyemoni rondo kene goblok kan iku. Sumber tanggul sak merono ya. Weh, Gak ono rondone. jare sapa mangi sumrene tak hitung rondone tok swidak. Akeh net. Situ gak ono sing enom. Lah terus Towek-towek kabeh. Kate milih lho temenan iki. Kewewohan aku. si Darondo. Mosok dadi rondo lah langsung. Loh, gak ono untune net guyu. Saking senenge. Gawe si Darondo. Heeh, si Darondo. Si ya apa dimu? Nenonane. Nanonane. Ninano nino. Iya apa? Loh. Ninonane. Kok iku dublek iku apa? Rungokno tindingane iki lho. Iya. Ojo nyautot ayu. Tak buyosi peno kok. Nano nane nane nano nane nano. Iya. Nano nane nane nano nane nano. Enak. Ojo nyautot. Nano nane nane nano nano nane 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 nano nano. Bapak-bapak, ibu-ibu, repe jonet mek nano-nano tuwa. Nano matamu ngono. Sing ana lirike. Mangan prubece
dicampur ketan tuku sewek jika pojoke suwe aku rabi jimoh milih sing prawan enak rabi tuwek mari bulan madurong dina mate yo apa sih? enak terima warisan mlaku-mlaku ci nemu rondo ayu nek tak sawang seneng karo aku tak cideki kok guyang-guyu bareng tak ngomong dadak rondone bisu masih bisu ci pokoke rondo senajan rondo aku gak apa-apa rondo gak duwe donya jone gak ngersula sing penting rondone duwe kon kok diobong wong kene kapok kon kok. Kan ku ngomong apa kon iki? Duwe to iku mah lho. Duwe toko. Toko Rondone lemu. Terus tokone gedhe. Dodolane nek. Dodolan bawang pre. Bawang pre ku nek tuwek sumute ra wis pote. Akar. Iku akar. Akar. Yo temenan bareng mlaku nang embong jinggo bawang. Akare ketok pote tak jawabut. Lho, kon ngawur, tak jabut tetar rondone nyingkat. Yo iya, mari ngono aku dicelatu, Ji. Terus apa? Wah, muring-muring. Tanggung jawabmu. Iya tanggung jawab aku, metu nang embong gedhe. Nang toko bangunan iya. Iya. Iya, ndolek LT ku. Lho, ndolek LT ku. Kaya apa? Ngelim bawange rondo. Tak kena. Oh, gak kena. Gak kena. Mari tak lim langsung penceng. Tak pe udengmu net, aku gak apa-apa. Tak pe kelambimu net, tambah gak apa-apa. Tak pe sarungmu net, aku gak apa-apa. Tak pe celanamu net, tambah gak apa-apa. Jawane ra wong aku. Aduh. Aja get-get. Geten Ji. Remek kon. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Lho. Oleh tak gak. Wong gak kalong paling ya cuwil. Tak gonceng bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak rangkul bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak ambung bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Nek tak keloni bojomu net. Kon tak pateni. Kok ngono sih? Bojo dikeloni, wong aku pira-pira dina gak iso keloni ya tak kok keloni. Masih bojo tak keloni kon mesti muring-muring. Lah apa muring-muring? Gak muring-muring. Ya. Hati-hatiin kon suwengi tak keloni ping 6 lho. Akeh. Tape udengmu Ci. Aku ya gak apa-apa. Tape klambimu Ci. Aku ya gak apa-apa. Tape celanamu Ci. Aku ya gak apa-apa. Tape sepatumu Ci. Aku tambah gak apa-apa. Cik durung mari iki bongkon. Tak goncet bojomu Ci. Aku ya gak apa-apa. Gak mureng-mureng jelas e. Tak ambung bojomu Ci. Aku ya gak apa-apa. Tak rangkul bojomu Ci. Ya wis kono terusno. Tak keloni bojomu Ci. Ya kono ndang entek-entekno. Entekno net. Ya tak paling tak nek wong kon sing durung rabi. Krungu suarane kendiang. Kendang dut, kendang dut, dadut dadut. Enak Ya. Krungu suarane kendang dangdut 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 enak Iya. krungu suarane gamelan Kere. Buyar rek. Biar
aja buyar goblok. Kon gak ditabuhi kon kok. Buyar temen ya gak apa-apa buyar njane bayarane wis entek. Cak kasir yang ngono sing ngidan ae. Ngidan ae yo. Kendang cari. Kendang. Krungu suarane kendang. Tangedut tatuk. Tangedut tatuk. Tangedut tandut tandut. Lho. Krungu suarane bledek. Kon nulak kakekmu kuna, kon niku nang lho, Net, gak ketok aku, Net. Kon nang ndi? Lho. Kon kok kecemplung kene kon kok. Wong gak ono apa-apa ngene lho. Krungu suarane kendang tuk dangdut tuk dangdut tuk dangdut dangdut dangdut. Wong gak ono apa-apa ngono lho. Krungu suarane bledek. Lho. Kon apa kon niku? Gak ono. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru, meletus balon hijau. Loh, kon kok tambah gelot sih, Net? Loh, ya apa syarah iku, loh, Net. Loh, Net, wedi wonge, Net. Jonet rek, ndang balik. Kon apa kembal wong not? Loh. Wes yu. Kok iso betot-betotan niku lho. Loh ngangsang ae, Net, kek ono, Net, titik. Loh, iso ngrayai ngono ae. Balik. Wong yo ambakane Senin Kemis yo mudhun. Apa arek kok ndang balik? Loh kudu ngoyo jare buke iku lho. Loh. Kepoyo. Kon masak kok sok mblarah rono iku lha opo? Lapo kok mententeng iki lho. Si. Lapo? Tiba sane rondo loro iku lho. Rondo rek. Tiba dijejek sih. Dijejak apamu? Dijejek aku meleh. Lu meleh. Lon bledos iku. Yo, jawab tanggung jawab yuk. Ayo balik. Balekno yuk. Lho, wis amar ya. Sing genah. Lho, Ci. Lapo? Yo, gak ono iki. Lho, kegeten. Oh, gak Ci. Wis ah. Wis ngelompok. Lho lapo? Gak wis. Wis ah. Prasamu ulung lompok. Ono wong kok. Kaya aku ngene. Lapo? Mangga. Rane kendang tuk gendang dut dadut iya Krungu suarane kecele krungu suarane entut iki yo kene dibuka apa kuping ngawur iya kok iso ngrondo njak gelut meringis dong nyewabrang aku lho dilokno arek. Lha sapa? Arek nom-noman nggon sepeda motor. Aku nyabrang. Iya nyabrang. Gering klirik. Iya. Dadak ngomong tuwek-tuwek. Nyabrang gak iso goblok iki lho. Wong aku Iya. gak wedi kalah. Ya gak kayano. Ya kon sing goblok. Iya. Lah apa kon arek nom gak iso nabrak wong tuwek? Untuk lho. Bongko goblok kok ditabrak. Bongko kon kok ditabrak iku lho. Aku mangkel mbek kon. Mangkel apa? Kate ngomong. Ngomong. Aku nang pasar ketemu bojomu. Iya. Lah kok akeh wong lho isin aku. Lah apa isi? Lah aku lek dikongkon ngutangi. Bojomu gak tau kotangan ta? Sebalen ana lambemu, Gus. Sing genah lah. Aku nang pasar, Ji. Sing pacar. Ketemu bojone, Jone. Ketemu. Akeh wong dadak ngomong. Gus, aku dikongkon ngutangi. Lho.
Kon niku bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta. Mulane Gus adus tak delok kok susune iki montir. Utang duit. Utang duit Lah ta. gak ngomong utang duwe ngono ngukon ngutang. Utang. Ini kita memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-81. Ndok ndi meriah. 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 Sang saka merah putih berkibar. Berkibar. Iya bener. Biyen kan gak ono, gak oleh zaman penjajah. Ya. Masih kaya ngene iki. Serasi Merah putih. merah dan putih. Gak ono tulisannya kaya ngono iki. Tapi ada rohnya, ada maknanya. Anak manane dhewe. Telu. Apa? Merah putih ku ono roy. Siji kehormatan bangsa. Kehormatan Bener. bangsa. Kedua, Kedua, jati diri bangsa. Iya bener. Ketiga, apa? harga diri bangsa. Harga diri. Harga diri Betul. bangsa. Iku terkandung nduk sang saka Merah putih. Lah iki meriah nduk kampung aku panitia. Nganakno lomba cerdas cermat. Cerdas cermetan. Cerdas cermat. Oh iya. Adu wawasan insip. Adu wawasan. Kawasan. Awak dhewe kon wong tuwek, aku wong tuwek. Padha tuwek. Aja gelem kalah. Iya. Ambek arek enom. Heeh. Kon dilokno tuwek-tuwek sih. Tuwek-tuwek iya. Ngejokno awake. Lho kenyataane ngono, Bos. Alah masih kon ganteng aku ben tau ganteng ji. Lho, Kenyataane jeng gandeng aku. Iya saiki ganteng kon aku saiki kari tuwek goblok. Lho, aja caca aku ben yo ganteng aja mbok kene wong kene rondo-rondo katut aku kabeh. Mosok Iya aja caca rondo begeng lho katut. ono aja ngejokno kon dhewe itu namanya narsis itu. yo gak ngerti ngono. Wis, Aku mangarep ngejokno. Enom-enom, ganteng-ganteng, ayu-ayu tandake. Bareng metu masalah kewisut. Anggepku iki sawe iki suti. Klambimu apik. kon nek wis rabi besok ya. Napa? Kon nek durung rabi. Dorong. Kon niku didadekno bojomu toyo lho kon. Kok iso iku lho? Lho kan besok dadi doyol nek duwe nek duwe bojo. Kok iso? Mari dadi manten. Manten anyar. Kemanten anyar. Iya. Turu Iya. dikep. Kekep iya. Mari ngono dimimiki. Mimi. Mari ngono dikongkon golek dhuwit, Iya. dikongkon mule. Iya. Gak kaya toyo lah ngene. Lah kon diperintah bojomu Iya. golek dhuwit. Oke, Ya. cerdas cermat regu A, regu B. Alah. Memperkenalkan diri. Enteng. Omong sewong kisut ta yo. Ampun arek iki rek. Oke, Perkenalkan, nama saya Aji dari Universitas Surabaya. regu B. Ojo mati kape. Ojo diguyu yo arek kliru ae lho. Kenalkan nama saya Jonet. SD Blitar. Aduh ini. Kon cek grogi kon. Bel dipecek. Tet, Regu B. Cerot lho. kok cerot iki lho? Lho wong bel wong bakal sok konslet. Cek dewe-dewe. Dewe. Pertanyaan regu A. Oke. Kalau presiden pertama regu A, siapa namanya? Bapak Insinyur Soekarno. 100 regu A. Masih gak kok badhe wong kene yo ro kabeh. Nek biyen Pak Karno, wong badhe iku sing nyelempit-nyelempit lho. Apa jurune bulan tak badhe mbak aku. Sampai tekan sakmono. Lho wong Jonet. Apa jerone bulan? Kon karo padha. Kulo pamer. Presiden RI pertama adalah Bapak Insinyur Soekarno. regu B. Siapa Presiden Kutub Utara? Wawasamu. Ayo dipakai. Tet suwe. Gak kok bijinya gak getun. Wong aku Mojokerto kok badhe wong kono iku lho gandeng aku niku. Gak iso. Gak iso. Kembali kepada Bapak Juri. Oke. Siapa Presiden Kutub Utara? Presiden Kutub Utara adalah S. Wongkul. Cara mengkinya adalah kulkas. Ore lho. Sore gandeng lho kok. Pertanyaan yang kedua. Oke. Siapa Gubernur Jawa Timur? Bu Kofifa. 100 regu A. Regu B. Gak urus. Kan jaluk hadiah apa gak? Badhe ya ada-ada ngono rene. Kene dalam. Iya. Regu B.
Siapa Moden Sumber Tanggul? Kali doa. Ayo kon, ayo. Ayo. Bapak Mudin Anwar. Kurang 100. Betul. Kon gandeng kali jane iku Anwar kok kurang. Anane iso jawab wong didudukno ibu iku. Gak kok biji yo gak getun. Dilarang bertanya, Net. Oh, jauh gandeng kon iku. Oke. Pertanyaan yang ketiga. Oke. Dengan suksesnya program kependudukan, berapa jumlah penduduk Indonesia di tahun 2026 ini? Kurang lebih 275 juta jiwa. Ngene aja kalah kon. Ragu be. Hah, Wawasamu dudukno cak. Ayo. Ragu be. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Mojokerto? Ayo jawab, Rek. Tet suwene. gak kok biji yo gak getun. Kembali kepada Bapak Juri. Oke. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Mojokerto? Jumlahnya adalah sak dwajek. Bener. Aku mau jangan tak badi sak kelombro. Oke. Oke. Pertanyaan selanjutnya. Baik. Bahasa Inggris. Yes, understand. Saya mengerti. Oke. Nah, ini bahasa Inggrisnya ini. Jos, Regu B. Siap. I don't know. saya tidak tahu. Kurangi 100. Loh, memang itu ya gitu jawabannya. Aku takon I don't know. Saya tidak tahu. Lah ya wong garong. Garong aja. Wah, Juri ini gendeng berek, goblok tak gendeng. Ya itu jawabannya. I don't know. Lah ya saya tidak tahu. Lah wong garong kok njaluk biji. Gak ngurus. Ragu ah. Oke. Gunung tertinggi di Pulau Jawa. Gunung Semeru. 100 Ragu A. Ragu B. Berapa beratnya Gunung Semeru? Ngawur. Kurangi 100. Kembali kepada Bapak Juri. Berapa beratnya Gunung Semeru? Kongkon nimbang bebekmu. Betul. Ya mari timbang kon cek kurukan ngono. Kon gendeng wong gunung kon nimbang. Janet. Aji. Nggih. Ayo refreshing. Sing ya luar arek ya apa? Arek kan teko kabeh. Teko kabeh. Iya. Jos. Loh. Net. Oh, iya, manuk labet teko. Manuk labet apane? Cak aku nang peno tutupan ae rek. Iki mono duduk labet. Apa? Manuk pleci. Iki tambah ngawur dudu. Apa? Cendet. Cendet cakemu. Temen cak aku nang peno eling-eling dulur ya ado peno sing idek. Ngono. Iya aku njaluk tolong aku jange rabi meneh cak eling-eling awak dheku sugih. Tebu ya akeh. Sembrono iki. Lho gak sembrono. Tebu akeh, dhuwit ya akeh, jange rabi maneh. Oleh lilahe bojomu. Lho wis dililani. Meneh. Mentah. Lah apa sih aku goro ya gak goro. Aja sembrono karo Ya kowe. gak sembrono cak. Eling-eling sing omah iku gak percaya mbak aku gak tau diplaur cak. Oh, iso gak diplaur lho. Lho kandhane, lho arek wayu cak. Lho. Lu jek enom. Lho seneng takon aku cak. Gus jek enom Gus. Iya. Nek nom di bojomu. Oh ya nom iki. Oh, Ngene arek ngene ayune ngene ambek mukri kok kolu. Lah iya. Lho, sik ta lah. Oh, gak ono ndase, Kri. Kri, Ya ya. aku yo kancamu Agus, Aji yo kancamu. Cuma aku tak elingno. Mbok yo aja kowe. Ya bener kon iku sugih. Ya, tebumu akeh. Akeh cak. Tanduranmu jero yo akeh. Akeh. Terus tanahmu yo ombo. Ombo Terus cak. kon gak eling karo bojomu ta. Lho, aku lak wis ngomong, sing omahku gak gelem laur aku. Aku cara ngono nyambut gawe, saya nyambut gawe. Lak kudu ana perhatian sih cak. Aja ngeyel rungono omonge jambret iki lho. Jambret matamu ngono ah. Kon iku. Wis, ya apa aku njaluk tolong meneh aku cak. Ya. Wis aku njaluk tolong temen. Ya. Gus, Nekat e. arek iki gak kena dituturi, Gus. Lah iya wong tak elingno bojone kurang apa sih? Lah iya, Eh? bojone yo Ya lemu. Lah yo lemu. Ya empuk. Yo empuk kan arek teko Madura. Lah gak kenean lho ya. Gak kenean yo. Bener tar tapi wong iku gak teganan. Gak teganan iya. Kelas AC.
Iki ya apa iki? Lah suruh-suruh yo. Gak tau petuk, Cak. Kena kok tambah ganteng. Nek gorong adus aja rene yu. Kurang ada matamu ngono ah. Iki gandukan. Lah iki kok tambah welek. Yu, Kadanono Gus. Iya, Gus, ngontok. lho, bojone Mukri rek. Iya. Lah, Tuman kok Sugih. ana bojone kanca. Sing kaya bojone Mukri. Nah, Jano. Ana jalune. Jalu perasane peteng ngono ah. Aku iki golek tak mukri Ngene. petuk apen. kadanono Gus. Sik tas teko kene. Tas teko kene yu. Ayo gak mulai belas, Cak. Engko peno tak kandhani, engko nang peno muring-muring. Nah. Yo gak, Cak. Temen gak muring-muring. Enggak. Ngene yu. Yo kadanono Gus. Mukri kudi engko nang muring-muring. Awas geblak. Tak jaga. Kok tak kandhani, Sikut kene kon. engko nang semaput. Enggak. Kadanono, Cak. Aduh. Eci. Aku kecentek. Kok iso kok dengkek iku lho. Tak tampanane balik tiba ngono lho. Menang kok Keteno temenan ah. Yo temenan Cak kadanono. Kok tak kandhani penongko nang geblak. Enggak. Iya nek geblak tok nek. Iya. Lah nek geblak-blak. Geblak-blak kok. No. Ngene. Nyo. Iya, lah nek iya nek geblak. Lah nek semaput nek. Iya, nyo. Iya nek semaput to. Nek nyo. Oh, wis saiki ngene wis. Sing temen tak Terus terang ae yo. Ya, terus terang ae Yu. Gus. Bojo peno Mukri ku kate rabi. Lah. Ci, tak ci. Rabi kan. Jokan budi ci. Ci. Kono sawanen lho. Ngentut. Ya apa Cak? Wong aku ayune kaya ngene kok ketene rabi. Tak kandhani. Areke iku ya sing kate dirabi. Sik ayu sik arek. Di perawan. Ayu ndi aku ambek. Lho, ya dokle gak percaya putune. Lho. Oh iya, sapa jenenge Cak? Jenenge yo Iki lah ono sih. Ono jenenge iki lho, Lho. Frida. Frida. Iya. Anake sapa Cak? Anake Markona. Anake Markona. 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 Wis jelas iki. Wis. Jawab lho Riko. Iya, kriwe dari kerojokan. Kena sing jeblosnya lho iki ya. Wis saiki ngene. Ku timbangane iku mang Mukri karo keluargane arep wedok ku mang rame. Gak ora rame Lah, geger. sing penting ayo dinyatarono, ayo dijamekno. Ngono ta. Ayo. Ayo. Rumangsa seneng duwe anak wedok sitok ayu pisan. Kaya cetek jujune. Bayo cocok bareng batin. Aku biyen angen-angen sak wayah-wayah anakku oleh juju wong sing sugih, sing mapan, uripe sing mulya. Bayo keturutan. Tapi ya bener sih manjine anakku ya nurut bareng wong tuwa. Nurut aku piye? Aku ya nurut bareng wong tuwa. Saiki tuku-tuku nang anakku balik bumi. Iso nurut bareng wong tuwa.
Waalaikumsalam. Naik mulai aku, Mbak. Nabi ae kon ya. Lho, lah sampean nang njaluk tukono buang ngono sih. Lho, wis oleh ta. Lah iya gak ana. Kok kaone ya? Aku mangalang-ale, Mbak enten nang anggur Jawa ngono, karo wonge. Anggur Jawa kok karo ya apa sih? Iya, aku ngomong anggur Jawa karo, mari tak waras. Keres iku lho, Mbak, ngono. Ya apa? Keres. Mbokmu kok tukono keres sik ngoceh bendino. Lah sampean malah njaluk keres e. Kuping remok ta ya apa? Lho, Wong kan nukono mores keres. Mores. Ya, Wah, mores. berarti keliru aku, Mang. Mores keres. Walah keliru titik ae. Titik ya apa? Mores kok keres. Yo, gak tuku aku akhirnya, Mbak. Gak tuku apa-apa. Gak tuku apa-apa. Ya wis gak apa-apa. Sing penting awakmu kok aja metu-metu. Jado-jado nek metu. Lha apa? Kon iki apa sih? Kon iku jange mau majane nikah, Nduk. Nikah? Iya. Loh, nikah mbak siapa, Mbak? Ya, kurang tak kandhani kon. Kok sampean gak ngenani apa-apa? Wah. Kon jange oleh bojo sogeh. Soge. Kon rok trek iku 18. Lho? Trik temen iku. Gak ono bane. Lho, Ya trek temen kok sapa? trik temen. Trek temen. Kon rok tebune Piro? 40 hektar. Lho? Soge temen, malane mbok ki masih ngelekno bojo iku gak sembarangan lho. Nek soge nek sih gak apa-apa, Mbak, tapi yang ndelok rupane sik. Ya apa? Yang ndelok rupane sik. Nek rupane iku ya ganteng tapi sandok tuwek. Tuwek. Lho, anake Markona ayu ning ngene dirabekno karo wong tuwek. Lho aja ngono ta. Sing penting mosok tuwek ya ta, Nduk. Lho, anake tuwek lho, Mbak, ya sampean rabi dhewe sih. Enak padha tuweke. Aja kurang ajar lho ya. Lho, lah iya ngono sih. Mbok iki wis tuwek ya. Nek anake wis payu baru mbok ning ngono lho. Oh, berarti nek aku mari rabi sampean nuntuti rabi. Ya iyalah. Lho, cek payu ah. Kon kok Sampean kok nek rabi barang. iya coba sing penting awakmu iso bahagia. Mbok kurang njlomprongno anak, Nduk. Oh, jadi aku nek rabi oleh wong soge ku bahagia. Iya, njaluk sembarang keturutan. Nek rabi nom kon. Nom terus nganggur gak nyambut gawe. Lho, lah nek tuwek marono mate. Lah yo rondo anake Markona. Lho enak oleh warisan. Lho. Ya apa rek? Kok rabi kok jagakno mate. Sing penting awakmu bahagia. Mbok ya melok bahagia ngono lho. Berarti aku iki rabi mari iki. Yo, Lah nek aku mari iki rabi, aku yo nang salon ta lah, Mbok. ya nang salon pas. Hah? Kok salon pas? Sing gone wong brai-brai. Ya nang salon kecantikan. Iya. Aku tak make up sing ayu. Mbok barang lho. Lu sampe njaluk di make up i? Ya iyalah. Lho ya gak wawa wedake nang kulite sampean wis kisut. Ya enggak masih udah ya iso dandani ta sing kipas apa? Sampean melok berarti. Enggak. Oh sampean tak celukno ya enten ana di omah. Berarti aku nang salon, sangen ana nang salon. Yalah wong dhuwit jupuk dhewe kok laci ana 4 juta. Laci. Sampean duwe laci ta? Ya itu kuwi. Ngendi? Besar bantal. Sebelah itu turun iki lho. Dek laci. Oh alah, laci sing rada suwek, bugrek-bugrek iki lho ah. Suwek. Ya ketoke suwek tapi legrek. Piro, Mang? 4 juta. Lho, 4 juta ya kurang, Mbak. Kurang. Iya. Ya meneh tak dodol mentok. Lho. Lah jere kurang. Ya kurang tambahono maneh ta. Ya wis tak tambahin 2 juta. Berarti 6 juta. Ya. Tak gawe nang salon kabeh ya, Mbak ya. Ya wis. Tak entekno ya. Ya sing penting awakmu iso asu. Aduh, Ya. ayu. Ayo ya. Ya. Kapan iki? Ya ben. Ben ya. Ben ya saiki. Oh, saiki. Berarti aku budal nang salon ya, Mbak ya. Ya. Pokoke sing brai sing ayu. Saya sing ayu nang salon. Ya, bojomu sik seneng. Mbak aku budal ya. Ya. Sampeyan aja nandi-nandi. Ora. Ono omahe. Kok bae sampeyan digondol kucing?
Model ya. Anggen aku ki iwak pindang tadi kok. Kucing. Walah. Lah iya sih. Arek sakmono gedene. Ketangek yo gelem. Sakjane aku ki yo gak mentolo arek ayu kok dirabi wong tuwek. Tapi wong sugih nek dirabi arek enom masih yo ganteng. Gak nyambut gawe. Kate mbak dok apa? Markono sing ngale. Apa niki? Dandak. Halo, sik. Sampean niku sampean sik. Aduh. Kajo. Aduh. Sik alon. Kembes aku. Alon, sampean logo. Pen logo, Bu. Bener iki main Markona. Nggih, kula Markono. Duwe anak wedok Nggih. jenenge Frida. Iki kok ya pecah kok. Sik tak sampean lungguh sik. Kula niki jane. Sak namine sampean sinten? Nek kula mboke Frida. Kenalno. Lek dorong kenal-kenalno lek dorong ketok jelas peci iki ngono. Ya iki jenenge Juwaria, bojone Mukri. Sampeyan lungguh sik. Sepunten nggih. Anjine anak kula niku jange dirabi Mukri, tapi kandhane Mukri niku mboten duwe bojo. Lho! Wong sing wedok semok Radin Lempoku nyaman aku. Lah mangkane kula tampa niku kandhane niku mboten duwe bojo. Makane anak kula nggih kula kan purun. Wong akune jek duda gak duwe bojo nggih. Gak duwe bojo. Nggih. Oh, Mukri pateni ae. Cek sabar. Frida, ndak metu anak, Frida. Aduh. Alas. Lho iki anak. Mbokmu kate tak sunat. Lho. Ya apa sih mbokku disunat? Wedok iki. Lah kok glantong? Wedok iki. Sampeyan gak ndelok gelungan iki ta? Kok sak bulan ngene kok kate sunat. Alon suwe. Sopo sih iki mbok kok gawa-gawa ngono wis rupane medeni. Frida, kon aja dadi abimu anak ya. Apa? Iki bojomu ku tibake duwe bojo. Lho. Sampe niku ya apa sih golek ngono? Lah iki kanekane. Saya kadal kanan kan. Aduh. Aduh di mana nih? Aduh, iki bojone lho. Bojone. Iya bojone Mukri. Lah sampe niku ya apa sih? Nek kene ngrabekno anak. Kandhane gak duwe bojo, lah iki saiki bojone ya. Goblok. Sik. Wedok saiki awakmu ora usah rapi ya. Kak Sido. Ya iya lah kedosan awak dhewe wong Mukri duwe bojo. Ya. Ngono, berarti aku Kak Sido. Eten nggih, Bu. Sampeyan lungguh sik. Sakniki api-apian aten. Sing penting sampeyan balik kali Mukri. Api-apian ate. Kowe biyen ku atrine ku api. Lha nggih monggo diatur. Frida mboten sida dadi bojone Mukri. Nah, sakniki sampeyan balik dadi bojone Mukri sing penting diatur. Ditoto. Ya, sing penting sampeyan manut. Wis, nduk, cupukno kenekan jari. Ngeten nggih. Mengke mantene kula tutupi dengan catatan kula duwe naga.
sak wayah-wayah nek anak kula rabi kula tutupi. Kok ana jareke sampean, tapi ambune pesing. Ya, Pak. Pesing. Lah burung tak ubah ya gini. Berarti sampean ngompol ngambengi. Ora. Kok dilempet ngene kok pesing. Pesing, Mbak. Enggak. Kuwi mbokku ngompol ya. Wis tuwek ngompol nakae. Mbokne disun. Mbokne kok disunat. Cekak kompolan. Apa iki, Mbak? Tutupi. Ditutupi ngene lah. Aduh, rambut ganteng. Loh, Empeten diluk tanah buah jane mbokku ngono. sing penting sampean balik kalih Pak Putri mau. Sak wayah-wayah nek mantene lanang ngarak sampean mendel mau. Ya. Yo, Terus aku, Mbak. awakmu yo siap-siap uri nek mantene rene kok ndak dilu. Oh ya wes ngono aku tanah mburi ya. Siap-siap no. Kan hati-hati ya, Mbak ya. Ya. Siap no. Pun sampean tenang mawon iki. Sing penting sampean keturutan gawe bareng sampean. Kurang ajar kon iki. Kon gak ero kemantene lanang iki hernia. Gus, hernia. Kon gak krungu aku kerucuk lah Gus. Gus, si aku takono ya lah apa ditutupi barang Gus. Takono Gus. Takono Gus. Mbok, Nggih. kula niku pengiringe kemanten Oh, jagat. ya kemanten. Nggih. Kula nderek tangga nggih, Mbok. Nggih, monggo. Lah niki kemanten iki kok ate ditutupi sewek niku damel napa? Niki nagare mbae riye. Sak wayah-wayah. Mbae kan enggak ada nagar. Nggih, nggih. Tuku sak wayah-wayah nek payu rabi, nek dadi manten ditutupi. Nadar. Oh nadar Gus. Ya apa Gus. Dadi Wis. kula laksanakaken. Nggih, nggih, Mbok. Matur nuwun lho. Kula sak kanca niki pengiringe niki nggih telah 3.000 wong. Iki pengiringe. Nggih, kuwatan. Oh, Lule ilang kantun telu. kabeh repot Gus. Repot. Mbak napa-napa? Wis, Ya Gus. wis mantep ati penuh. Oh mantep Gus. Wis penuh niati. Wis tak niati. Wis penuh kajati. Wis tak kajati. Oke. Pesenku sing rukun. Ya Gus. Wis aja dianggep sapa-sapa. Anggepen kaya bojo peno dhewe. Ah, ya Gus. Ya? Ya. Eling ah. Eling. Aja dianggep sapa-sapa. Anggepen kaya bojo peno dhewe. Ya. Ya? Wis. Wis nami kira Gus. Nah, ya ngono. Ya. Pun, Mbak. Ya. Wis nami kira aku salah kebelat. Urip rumah tangga aja geger-geger. Gak Sing gegeran. rukun Rukun. iki aja dianggap sapa-sapa. Ya. Anggepen bojomu dhewe. Ah ya tanggap bojoku. Ya, dhewe. wis. Ya wis. Mbak, monggo. Si rukun cek dadi keluarga sakinah mawadah warahmah. Ah. Aja dianggap sapa-sapa, anggepen bojomu dhewe. Ya. Ya ngono ah. Tanggap bojoku dhewe. Seneng kowe. Monggo nggih. Pun sampean seneng-senengaken. Niki nggih bojo-bojo sampean dhewe. Nggih. Sampean seneng-senengaken kula tinggal teng mburi nggih. Oh nggih, wis nami kula salah kebelat. Ini nggo omah tambah kaya ngono iki tambah nemen rek. Sapi tak sembelen iki. Lah ya maine kasar amat aku jamu kalian sikat. Ojo kasar-kasar, masih aku iso kasar.
lagi. Apa yang ngobos? Ngobos sing kok kene kenal poti. Iyalah, eling-eling wis gak tanggep sapa-sapa, tanggep bojoku dhewe. Nang tak garap omong dorong eruh wong-wong mriki. Ini. On duwe bojo aku kurang apa? Gombalmu rusuh, ya tak kumbangno. On luwe ya tak bangno. Gak nyambut gawe, gak duwe beras aku tak rewang utang-utang, golek utangan Bang Mekar. Dadi kon saiki rabi. Aku kurang apa kri? Aduh kaya garangan dibulet ulo. Wis. Aja dianggep sapa-sapa, anggepen kaya bojomu dhewe. Kon kula lali ta pesene kanca-kanca iku, Mang. Apa? Kon kok gak ngomong rek. Kon wis tak omongi. Aja dianggep sapa-sapa, anggepen bojomu dhewe. Kon lak mesti ngerti sing Wis seruh nek bojoku dhewe rek. Ha iya. Ngono men ben iku ngomong. Ngene kon tak kandhani masalahe pesebabe ku. Aku nyambut gawe donya ya akeh, ya Gus. Ben awak dhewe teko gak tau diplaur, Gus. Ngomonge diplaur. Sih bayangno dhewe. Peno iku ya seminggu dibelanjani, mukri ya ngomong dhewe. Piro? Dibelanjani seminggu 5 juta. Lho, 5 juta temen apa kok dibelanjani? Lho iku sik rencana. Rencana. Rencanane sik sakmono. Wis sadarno Gus. Senajan Cak Mukri iki kayane gak mesti. Ah. Wong wedok kudu respect, Respect. menghargai karo bojo. Bojo. Iya, Cak. Warga peno iku terletak nggone bojo. Walah ya Cak, nek ngono aku sing salah ya sepuro. Wah, ngono. Ya sepuro ya sayangku. Iya, sayangku gegerku nek paku. Iki ana surat merdeka. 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 Kepada yang terhormat Undro Karya Baru Mojokerto, Ya, Gus. pimpinan Bapak Anto Wulyono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pelawak Ludro Karya Baru, Cak Agus Kupi, Cak Jonet, Abah Jonet, dan teman-teman sekalian, pelawak karya baru ini dari penggemar setia karya baru yang selalu hadir di mana tempat sampean tanggapan. Ini ada kenangan harus langsung dipakai. Oh iya, bisa pola Pak, niku pun anu ya. Ya meneh tak gawe. Nah, bagus kuprit dari Bapak Suprapto utawa Cak Suprat, warung nasi soto Buwin, Duko Sambi Kerep, Desa Pegukuan, Kelurahan Mojosari. Salam kagem Pak Lurah Sumber Tanggul, bisa dicontoh untuk kepala-kepala desa lainnya. Ya iki sing jenenge pelestari seni. Pak Lurah dan warga ini Sumber Tanggul pelestari seni. Masih tak kesenian apike kaya apa? Nek gak ono sing nanggap senimane yo nganggur. Yo dilayani gendeng apa yuk? Terserah. Enggak apa-apa yuk. Ayo. Gelang alit. Oh, gelang alit, Mbok. Nyanyi bagus. Wis
timbangane turu sore-sore. Ayo lek-lekan. Nang desa Sumber Tanggul. Acara apa, Cak? ini memperingati hari kemerdekaan RI yang ke-81. Hiburannya apa, Cak? Loh, hiburannya teater konvensional. Lodrok karya baru Mojokerto, Jawa